Sinebut lawan putri monggo ibu derek bawa lho nggih monggo bobele kersa nderaken gendhingipun monggo ibu ayo mama monggo monggo ibu monggo mriki tak ngempet iki ketoke nggih Pak nggih monggo tindak mriki monggo Bu mboten napa terus pun apa monggo wah niki nganu kok Mas monggo monggo senior sinden Acih. menika ibu niki nggih kula nggih saged gladen minggah mriki mosok teng andhap oh teng andhap Acih wis lega dik mengko nek malah nek pengen masuk angin wilujeng dalu Bu ayo medhon nang sing nang dhuwur ayo apa ora mergawe ayo moh aku nek wedok ayo lanang medhon ping lanang medun kon ora medun tak jeloki lho kamsene medhon niki kan Mas jeneng perso iki mboten sak leting lho iki letenge ibu kula lho medun ya gelem medun apa ora tak ketet ayo yen medun kowe lah wong kene kejemene yo ayo medun pantesan sindene medun rata-rata wong kene iki sing lanang loro sik lah kok ora lho wong lanang ape ditekek sampun nggih aku tak golek sinden aja ayo dah kowe sik kok ndak bar aku ambek kowe apa niki ning mustika tobahan sugeng dalu Pak Lurah Pak sinten Bu Pak sinten Pak Lurah ingkang pundi Pak Lurah Pak Lurah tamu kehormatan aku seneng ngene iki anggere kon godho Pak Lurah tembang Pak Lurah kan toh nun sewu ya Allah Mas bejo ya dina iki ditunggoni Pak Lurah ya Mas ya biasane iki nyangoni ya cocok ayo nah aku ora patek wani Mbak nek kowe lho wani ora ana dalane ya iki enten golek dalan metulor lah cocok ayo dimeneng kok kliru halo nggih Mas Birin Pak Lurah ijeng dalu Pak Lurah alah langsung rogo-rogo ngene iki lho aku sing marahi halo rogo-rogo aku ora dijak cah nggih niki Pak sinten Pak Bayan ya Allah mbok ane Ria isini lah iya wong usaha Mas ngene iki aku yo mremakne kanca-kancane lho wong iki ibune penyanyi kondang isini mosok yo yo Pak Lurah niki sareng Bu Lurah pundi ibu mriki ibu nyang pundi oh niki lajeng dalu Bu Lurah nggih ngapunten nggih Bu nggih niki gojekan sak entawis nggih Bu nggih nggih ayo monggo maju, kalih Bu Lurah nggih. monggo Bu Lurah Bu Lurah niku lagune pun benten melih Mbak solawatan oh ngeten mangke nggih wonten lho mriki wonten lho, Bu. jenengan mriki Monggo. jenengan mriki Nah Pak Lurah nderekke mriki monggo Pak putra kanjeng sira lah kok jagongan ngene sajake menika Pak Lurah seradi ndredeg kok Bu mboten napa-napa suwe-suwe ndredeg ngono suwe-suwe ra ora nggih aku iki wis ngerteni mboten napa-napa wong Bu Lurah nika nggih pun kulino lawe disoteng aku tak joget sik nah mangke pun nganu nggih diabadikan nggih Mas kersane putrane menika Mbak Ria kali Mbak Nopi niku ngertos aja Mas nek ora anakku aku diseneni kok ayo wingi pun viral teng TikTok ngoten kok
bela wirat moyo ngene yo rantang payu-payu gregeten ae. Jenengan kok nyuwun payu lho Bu jenengan. Oh, payu suarane, payu nyindene gen ditanggap. Lah rikala semanten jenengan nggih pun kondang kalau laris manis lho Bu. Sakniki ya gantosan putrane lho. Mosok nyuwun laris terus. Lah putune 5 ayu. Pun sekeca teng griya momong putu nggih Bu nggih. Ayo Mbak Ewangi. Tan murung sri uning gugur. Iki mangkok ya wis besti ya Bu ya. Lho, wis padha klambine iki wis padha. Ijo godhong apa iki Bu? Godhong gedang. Mongko lali ya Mbak. Mustikane tungso iki biasane Bu Modah ngene iki cah dhewean aku ndedek dah wangi dah. Ayo dah ada. Ditayokno niki Pak. Monggo Pak Lurah. Sajane mawi ngaduk kok mi. Kowe ora. Monggo baju pun atur jumeneng monggo. Monggo baju dherekaken Bapak Kepala Desa mriki. Loh, saestu niki mboten enten sing joget iki. Oh, ijen to. Mah aku nek ngene kowe. Yo yo.
ngantos Pak Lurah mboten ketang sak tembang ngoten lho Pak. Samping gunung.